tepangaken Romo Kula Widiatman Banu Saputra saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Derek pitepangan nami kula Novinda Resya Fityanugroho saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawi. Derek tepang nami kula Safila Oktaviani saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa. Tepangaken nami kula Tria Yulianti, kula saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa. Tepangaken nami kula Armanda Emilia Putri, kula saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa. Derek tepang nami kula Erna Puspitasari saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Derek tepang nami kula Rosyana Rahim saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Basa lan Sastra Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek pitepangaken nami kula Ahmad Supriyanto saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangaken nami kula Anissa Widya Rahmaningrum saking Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa kelompok Winasis. Derek tepang nami kula Anissa Nur Islami saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa. Tepangaken nami kula Dinanda Eka Fitri Sulistiani, kula saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangaken nami kula Raihan Istiqomah saking kelompok Winasis jurusan Bahasa lan Sastra Jawa. Derek tepang kula Ina Widatusania saking kelompok Winasis Prodi Sastra Jawa. Derek tepang kula Rizky Mariska saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Basa lan Sastra Jawa. Derek tepang nama kula Septiani Rizky Pratiwi saking kelompok Winasis Program Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Derek tepang nami kula Nifilah Maulida Fitri saking kelompok Winasis Prodi Sastra Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepang nami kula Lakastri Istiasa saking kelompok Winasis Prodi Sastra Jawa. Derek tepang nami kula Habibah Nurul Awani saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Derek tepang nami kula Ilham Budi Hartanto saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa. Derek tepang nami kula Mika Widya Epsasari saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepang nami kula Rizky Rafikasari saking kelompok Winasis Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsa Aulia Nurhikmah dari program studi pendidikan bahasa. Bulanane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Yo prakanca dolanan ning jaba. Rene kene akeh kancane. Yo kakonco dolanan ning jaba. Patang bulan patange koyo
Suwun.